pun Kakang wong gagah Dimas Werkudara. Oh. Barep kakangku apa? Ruhanana Yayi. Dina iki negara Ngendraprastha sajroning bebaya perang. Sakwise aku nampa panantange Prabu Malayapati kang wis murang tata ngganggo kawibawan Ngendraprastha kanthi laku cidra njarah asil bumi negara Ngamarta. Ingsun jinejer mangka dadi ratu mesti wae ora bakal lila yen negaraku dienggo jag-jagan karo wong Singamalaya. Oh. Kamurkane negara Singamalaya aja nganti diumbar. Puntadewa kakangku kudu enggal netepake pakarti kang pratidhis kanggo ngawekani lamun ta Singamalaya nyerang Indraprastha. Mula kudu siaga ing diri, sawega ing gati. Aja nganti luput anggone nemtokake siasat lan gelar baris kanggo trenggalani seranganing musuh. Bener Yayi Werkudara. Wiwit dina iki Ngendraprastha kudu amangun kasantosan sarta siasat ingkang trep kanggo njebol kekuatane musuh. Lumantar prajurit ingkang prigel lan mumpuni sajroning paprangan jumbuh kelawan keluwihane dewi-dewi. Waton Werkudara isih ngadeg jejeg Gada rujak kala lan kuku Pancanaka isih nemplek ana ing tanganku. Tangeh lamun King Malayapati bisa njarah negara lan bumiku. Pramara Ratmangaswaya ngambrang kadhi karunaning kaswate aning marga memalakung adiku wong santosa Werkudara siadi ndak tetepake jumeneng dadi manggalaning senopati Ngamarta. Bab kasantosaning prajurit lan siasat peperangan sakutuhe ndak pasrahake marang sira Yayi. Lan enggal pilihan senopati agung ingkang tanggap tanggon lan trengginas sarta mumpuni mandhegani kekuatan ing akasa samudra daratan sajroning mranata gelar baris ngadepi peperangan kelawan negara Singamalaya kanggo rumeksa kawibawane Ngamarta. Pamujimu sing tak jaluk Lilanana aku nyuwun pamit kakangku Puntadewa. Duga digawa ngati-ati aja nganti keri Dimas. Wong lenging driya mangu mangun pongkan wan rimang lerena tanpa kaning yen tantulusa
Sumangkah Hangga suruh sesombar lindu bumi kunjing kumalodok kontoro katut Homop kang coloni di lumembak penyu kumambang tuhu sang Wisnu Bathara asong lebur bumi Hong Titi Hyang Kulurudra Manik Raja Dewatku. He Patih Singa Barung lan para Senopati tumenggung lan para punggawa kabeh Singa Malaya. Wonten dawuh sinuwun kula kalilan ngaturaken sembah pangabekti kunjuk sandhap wedha sinuwun. Kula ingkang Simra Amruta ngaturaken pangabekti kunjuk sandhap paduka sinuwun. Kula ingkang abdi Maruta Birawa ngaturaken pangabekti mugi kunjuk sandhap wedha sinuwun. Kula ingkang Hyang Mangkara ngaturaken pangabekti kunjuk sandhap wedha paduka sinuwun. Kula ingkang Singayuda ngaturaken pangabekti mugi kunjuk sandhap wedha. Kula ingkang Tunggul Malaya ngaturaken sembah bekti kunjuk ngarsa paduka. Kula ngaturaken sembah bekti kunjuk ngarsa paduka. Kula ingkang kala abdi Kala Maruta. Iya. Wis tak tampa kabeh gawe marming atiku. Patih Singa Barung. Kula nyumadeng tawuh sinuwun. Negara Indraprasta ki wis tragena digawe becik. Ketitik wani nampik anggonku mangun memitran. Sembune Puntadewa wis ngerti yen bakal tak reka daya. Mula kang kaya mengkono. Dina iki uga kudu enggal ngebak paprangan lan nguasani wewengkon Indraprasta. Jarah rayah hasil bumine kanggo nyembuh kajayaning Singa Malaya. Dina iki kowe ndak perintah mranata lar perang sak bisa-bisa Singa Malaya nyerang luwih dhisik. Siagakno Purtlik Sandi lan prajurit pepedhingan supaya enggal nemtokake siasat kanggo ngebang kanggo nyerang mungsuh. Nuwun inggih sendika ngestuaken dawuh sinuwun. Prajurit Singa Malaya sampun kumpul ing Bandayuda. Prajurit ngantariksa tansah unggul ing paprangan. Kapal perang mewah senjata nangkung rudal sembada nglebur mengsah ing angkasa lan samudra. Wadyadara cukatreng ginas nyebrang nyerang mengsah. Winimbuhan prajurit pepethingan ingkang trampil. Olah sanjata maneka warni sinuwun. Sedaya sampun siaga anengga dawuh paduka sinuwun. Bagus yen kaya mangkono. Tunggul Malaya lan Kala Maruta. Nyumadhong dawuh sinuwun. Mara gage tindak ana
aku telik sandi. Reka daya gawe kisruh ing leladan pesisir Indraprasta. Mligine kawula ingkang pangurupane isih melarat serakat. Tindak ana karti sampeka lan dom sumuruping banyu. Supaya kawula Indraprasta kuciwa marang pamarentahane Puntadewa. Kanthi mangkono rasa panunggal bakal luntur budayane dadi ajur. Srika ngestuaken dawuh sinuwun, srika ngestuaken dawuh sinuwun. Lan kowe hiya mangkara. Kawula ngestuaken dawuhten dawuh sinuwun. Kowe tak perintah nyolong sumbering asil samudra ing wilayah Indraprasta. Sendika ngestuaken dawuh sinuwun. Patih Singaparong lumadhong dawuh sula sinuwun. Kowe ndak pitaya pimpinane para senopati sakjeroning paprangan. Bangunan kekuatan ing Pulo Giling Wesi. Minangka pesanggerahan Pangkalan Aju ingkang cedhak lawan Indraprasta. Kowe aja ngarep-arep bisa urip yen balimu ora entuk gawe. Nuwun inggih sinuwun kula sagaremuk dados pantem lebur dados sawur kangge ngreksa kajayaning Singamalaya sinuwun. Ret lampit brokat kimpul budalna dina iki gempur Indraprasta.